Ayo kene. Iki Nduk Lintang. Ah, iki kamu bintang tamu saka ngendi? Jepang. Jepang. Ah, iki saka Kairo. Ayo kene. Mesir mereka. Ayo no. Iya lah. Asmane sinten? Lintang Kairo. Lintang. Oh, Iki ke Mesir. Ayo kene. Jan, piye kok? Sekolah, Mas. Nggih. Sugeng dalu. Nggih, selamat malam Mbak Lintang ketemu lagi. Wingi bar ketemu ning Blitar, saiki ketemu ning kene alhamdulillah. Alhamdulillah, pripun sehat? Alhamdulillah sehat. Wis sampeyan ki saya ayu, suarane saya hebat. Alhamdulillah. Ayo, no. Remen sangat kula. Sami. Hari ini di acara hari ulang tahunnya Petrokimia Gresik yang ke-54. 54. Alhamdulillah. Bunga to, Dik. Bunga sekali. Apa dulur-dulur ning kene karo warga masyarakat sing hadir teng mriki. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat Mas Lentang. Wah, dugi jam pinten? Dugi jam 3 subuh. Oh, jam 3. Nggih. Alhamdulillah. Jenengan saiki wis diarep-arep kiai kene. Nggih. Panjenengan kan saiki kelas piro? Kelas 3 SMA. Kelas 3 SMA. Nggih. Itu karirnya baru naik daun. Nggih. Tapi harus hati-hati ya. Nggih, siap. Tembunge wae naik daun sing ditumpaki mau godhong iki tegese ora kuat. Nggih, berarti Kudu harus hati-hati. Sebab apa? belajar ngoten nggih. Bener kandhane Mas Lenteng Sebab kuwi. apa? Nggih, Paribasan jare manusia-manusia di luar sana, Gimana? jare wong-wong kae semakin tinggi pohon itu semakin apa Semakin banter angin angin. sing. Oh, ngono. Mula nduk Kairo. Nggih, kados pundi? Kudu welinge piyai sepuh kae kudu dipundi-pundi. Nggih, Kok nek wis dadi wong pangestanipun. kondang aja nganti lali karo wong tuane. Ya Radem. Hah? Piye, Sebab Mas? apa? Wong tua kuwi pepundhene awak dhewe. Ora enek wong tua ora bakal ana awak Ora dhewe ono ya, ning Mas. kene. Jadi Ora kita bakal harus hormat iso. kepada orang tua ngono ya, Mas. Betul. Sebab apa jenenge dongane wong tua ya mandi. Kaya Nggih. sing dingendikake Lali sumber bakal Nggih. ketiwasan. Lintang. Yen lali mula bukane kuwi bakal ketiwasan ya ta. Oh, ngoten. Man contoh ya ora gen gentari bener ta? Ha iki mantek karo gentari iki coba iki. Piye nek menurutmu piye gentari? Gimana, Mbak? Piri, enek masalah apa? Pripun Mbah Gentari? Mbah to. Piye? Mbak. Aja budek to, Mbak. Mobilmu tak dienjes. Tak percaya aku. Ijane ngopo to Aja ya? rungokno. Wong enek wong ngomong-ngomongan kok ya. Lah wong kowe omongan wong telu lho kene cara paribasan Jawa kuwi Balah Jawa nek. Ya Jawa nek 20 nek engko mesti. Piye, Mas? Aja gagas gurem kan cekek. Ah. Aja gagas asu kan bebaungan ning jaba. Aja mbok rungokne asu njuguk ning jaba. Nek enek swara asu njuguk aja dirungokne, Lah, aja nyapa? digatekne. Kuwi mung ganggu awakmu tok, ganggu perjalananmu. Sampeyan iki sing ngunggane aku, Nduk. Paham? Hah? Enek swara kok ora enek rupa. Lah iya. Wah, berarti aku jin setan pripayang leleluk balas mati kepek kacang ijo dole. Oh, awakmu pengen omongan karo aku. Wis kono. Omongan wis nyanyi nembang karepmu. Lah nembang karepmu glunduk. Iki lho sawangen ngene sinden ayu kinyis-kinyis kaya. Ora gelem. Iya kok ya masa ora pengen nyedak. Jajal kowe cedak otem. Lho, mama aku digandeng. Nduk Lintang. Dalam. Mari tuku triplek kondi lho. Lah tipise kaya ngono. Bocah Serasi lho ya, Mas ya. serasi apa? Ijane. Lah iki cilik karo cilik duwe anak ora biting kowe akhire. Ya malah penak genah. Genah apa? Duwe anak kaya biting nak duwe anak korolas kuwi digendel nganggo karet, nek ngedusi dikopyok ning ember. Ngawur karo Nduk, nembang sing kepenak ya, Nduk. Nggih, Mboten ning pamit. saderengipun nembang. Nggih. Ini tadi ada Apa ya? Ada apa sih? catatan. Ada donat. Napa niku? Ada apa? Ini Mana? Ada ini apa? Wonten diucapkan juga Bapak Sugeng Nggih. Dalu Kagem Direktur Utama Bapak Dakoni Kotop ingkang pundi nggih? Oh sampun jengkar. Nggih. Dan juga ucapan terima kasih untuk Direktur Pengembangan Bapak Herdianto Utomo. Terus Dirut Keuangan Mas Percil. Adit. Ayo mau. Boloku Adit. Oh ya agar cekelan duwe yo kancamu. Bapake Pak Adit karo bapakku ki dulur wong ado. Lah jarene cedak. Maksudnya bojone Oh, saka sing wedok. Sing wedok, ibuke sing wedok karo ibuku. Heeh. Kuwi ora kenal. Lah piye wi? Wis pokoke dicedakne nyekel dhuwit masalah wis ora lah wis pokoke. Ya ben gak luput. Iya. Nggih. Nggih. Lan sedayanipun Bapak ada Bapak
Direktur Pengembangan Bapak Herdianto Nggih, Pak Utomo. Herdianto. Direktur Operasi dan Produksi. Nah, Wah, niku. Nggih. Bapak Majus Loter Sirait. Loter Sirait. Dewen Direktur Manajemen Resiko. Pak Wah, Muhammad manajemen. Ikhwan. Mak sinten manajemen Bapak sinten? Muhammad Ikhwan. Wah, win. Nah, kali ndak umum mesti. Loh, sampean terus sing ngendi? Lah masalah mikir resiko enek perkara apa wonge kok. Ora nakal to. Maksudnya manajer umum bagian Pokoke kancaku Pak Adit, kancaku. Nggih, ingkang pundi Bapak Ikhwan menika, Pak? Pak Iwan. Oh, yang pakai baju Ya, batik. menika. Nggih. Beberapa direktur masih lenggah. Nggih, alhamdulillah Alhamdulillah. masih komplit. Nggih, nggih, nggih. Didoakan buat PT Petrokimia Gresik Ya, yang doanya apa, Mbak Lintang? 54 tahun semoga semakin bertumbuh Amin, unggul, amin, amin. berinovasi, bermanfaat bagi semua para petani di seluruh dunia. Bener. Amin. Ora mung Indonesia tok, Nduk, tapi kok sok teng lecek ning ndi. Ya ngono Mas, wong ini udah terkenal di mancanegara. Wah, tenang. Bar kirim apa ning ndi? Bar kirim Australia le. Iki lho, Dek. Kirim apa ta, Lek? Kirim apa, Yo Lek? yo pupuk tekan kono. Sing paling anyar lho, kok balik nggawa Wah, ngandel. kanggo. sing tak bedhe sing dikirim apa apa ta Nah iya jenenge? toh. Lho, kowe masa ora ngomong-ngomongan. Genah diomongi sopir mburi. Rumah saku nek awakmu sing ngeterne ning Ora Australia. diomongi supire Pak. Iya. Nembang apa Nduk Cahayu? Nggih, niki wonten awala enten sing resake podang kuning. Lho. Oh, nggih. Nggih. Lajeng napa malih? Menika Bu Mandres, oh nggih. Oh, Bu Mandres. Saling Wonten Ibu Mandres. Gerajakan Banyuwangi, Ah, Mas Fajar PPI arek Dam 5. Oh nggih. Oh, Lah Dam napa arek ngaturke tembang apa? Ayo Nek podang terserah. kuning piro, Kang? 500. Are padha kuning Nduk. Podang kuning napa gerajakan? Ah gerajakan kok wae, engko lak Oh, karo nggih. enek Nggih, nggih, nggih. Oke, podang Podang kuning sih nggih. Nggih. Dibawani. Ah. Aduh, jane lak tenan kek. Alon-alon. Ah. Natian wujud temung peksi Jejerono dem, jejerono, jejerono. Jan tesik 6, Heeh. tesik sekolah, Heeh. umure yo isik nom, Iya. ayu, suarane apik, jan persis bojoku sing ning omah ya Kang. Hah? Yo bojomu, Apa ya? wong bojone nyanyi ngosos tok. Kaya piye to Mas Lah bojone iki iki? bojone turunan ula. Mula kok mlakune telusur-telusur. Oh, berarti iki berdingan bojomu ta Mas? Ora duduk, Nduk. Ditapuk. Ditapuk kuwi serempet bis. Ya ora Kok tega menten bar jenengan? lara bar surpasi kok. Konservasi kok. Oh, bar inovasi deh. Inovasi iki lho. Ya terus Nduk. Iya. Mangke kendangane digarap Sodomino, Mas. Go lambemu lho. Sotomino. Gondomono. Gogomino. Apa Mas? Gondomono. Malah gondo. Gondomono ngayal. Halus manis teremrak hati. Gak terkonsep. Kali ngomahmu jero Mas kok nggih banyolan iki. Jane nyapu awakmu Iya kok toh, Mas. greneng-greneng Nah, ya kok terus. gemereneng dhewe Nyapu iki to. piye? Masa umat njaluk gawa ngene Pak Purnomo ya. Romo pe gak terkonsep. Lah mau janjiane ya apa to? Gak ngene iki. Atone lho sing ayu. Pasawinggan Aku ngene iki jane ya getun lho, Kang. Ya ya. Getun lahir dhisik. Ngerti ngono lahirku bareng karo Lintang sampai pacar. Oh Aku ya emah, Kan Pak. aku emah. Alah, selalu dileput kowe tem. Lairmu njaluk bareng karo sapa? Karo Lintang. Ya ora mungkin dadi pacare no. Lah pripun? Nek lairmu bareng kuwi dadi dampit sedulur. Lah. Ya ora iso dadi Ya pacare. iso. Nang ngono kan Kowe golekno ke malo sing ngero iki pacare sapa? Sapa? Sing adan magrib mau lho.
Tahu aku. Golek ono kuwi. Golek isi Jangan podan. jelek. Terus Kok berita kae. Wis waras ta, Bro? ora Kok greneng. ora geneng. Tegon let dondo mono ora ya nembange Pak jelek. Terus. Iba bunga ing atiku nyanding bisa dadi Yo, langgame, aja lali kendangane nggih. Maka. Aku kene. Ya aku kene. Ya. Ayo. Ya ora no. Lah pripun? Mas Rece kene. Oh, aku sampean sing kene, kono. Kang. Ngono. Licel. Leganono dulurmu lanang Iki suwirat. panggon padha ning kene kok ya. Ya beda kono karo kene Kono kok. kuwi pengen cedhak karo sliramu ngono lho. Padha niku lu kacek 2 meter lho. Ya nek padha kono nek no. Sentem rene. Ah, ngono. Urutono dulurmu lanang kuwi kangen karo awakmu suwi. Nek padha ya wis. Tapi mosok kula nggih mriki. Wis ngono wae. Sip. Nah. Mbok pindahne ora? Ora lek. Awakmu aku duwe emosi to. Emosi aku. Ayo. esuk awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggere sira sayang ngomong miteranganku bali ora krasa esuk Yo, gandut ke cara tanan. Yo Balita.
Terima kasih. Matur Mbak Nuwun. Hebat tenan. Ya. Lagi SMA suarane kaya ngono kuwi nek saya gede, saya mapan hebat. Leres, Nggih. Cak Percil, Dalam. monggo ada lagi Lah nika teman yang Mbak mau Probo. Ya Mbak Probo. Monggo mriki. Apa nonton sing ajeng menika Mbak Probo saking Sidoarjo ingkang wingking menika sinden asli saking Teko ndi, Pak? dalan pinggir Rembong menika sing kang ajeng menika kala wingi nembe mawon sewangsul saking Jepang Nggih. niki sing wingking menika saking Malaysia Malaysia kuwi. menjalani hukum cambuk ya Ya paling tidak menjalani konser agung. Lah nyapa lho awakmu kok lagi teko wis nesu karo. iki kancaku lho kowe aja ngremehne lho Ki dulure Nun Mas. sewu Mbak Probo monggo kalian Mak Cangin Selamat malam, Nduk Probo. Selamat malam, Om. Salam sehat, saya laris. Amin, amin. Jenengan juga salam sehat. Amin. Wis laris, tahunan laris. ora tahu ketemu, saiki Nggih. bareng ketemu pawakane saya hebat, saya kondang, jenenge saya arung lah ya, luar Amin, biasa. alhamdulillah. Nggih. Senenge mboten kados bengi niki nggih, Om. Penonton tumplek-blek melok ndonga acarane ulang tahun Petrokimia Gresik. Nggih, Ingkang kaping 54. leres. Kados ngeten iki rukune masyarakat Gresik ndongakno ulang taune Petrokimia. Lah iya Mongko dongane wong 40 kuwi padha karo dongane wali siji. leres Leres. Monggo sing rawuh niki ewon muga-muga ijabah Petrokimia saya jaya selamanya. Amin. Nggih. Amin. Nimbali jenengan Nggih. kula kalian Mas Percil ten ngriki. Kan nggih seneng to? Lho seneng no. Lah nggih enten Dek Lintang. Kita diberi kesempatan, diberi Betul. tempat untuk berkarya. Antusias para penonton kados ngeten iki. Betul niku sing hebat. Apa? Wis porong. Loh, lah kan aku sik salam kangen karo Om Bayu karo Nek kurang ngomong-omongan ning mburi kenek. Iki ning gone panggung nyapa kok omong kok suwi men iki lho. Aleng Lho kan ya sik salam lho, Aleng. Mbak. Kancane iki mbok dibagei. Kuwi jenenge lagi bagi pinaki. Ya iya lho. ngelmu Sugeng dalu Mak Cange. Dalu karepmu, awan karepmu. Urusane iki apa? urusan iki lho Kowe micake aku, dikira aku ora ngerti nek iki bengi. lah Wong kok seneng. koncoku plekku sing adan magrib Jare mau musuh. saiki kanca saiki kanca Wong aku iki mbagekne Mas aku iki lha kowe kleru kok lah karene kaya Dek Ya Probo kaya aku mang lho salam sehat Mak Cange. Lah nek sik ora sehat apa mayang apa dikira kene iki lara. Awakmu padha karo nganu lho. Ndongake aku lara ya. Acan kon ku ngomong sak omong keliru. Apuk jan. Apa kon? Dhisik kenal lho karo aku. ya Nek kondi. Dalang kondang Ki Bayu Sarmadi iki. Ki Bayu Aji. Ya kuwi Ki Bayu kuwi. Ya ampun, Aji. Mbak, kon aja isini-sini lho, Mbak, acarane Acarane Lah iya, apa? Petro. Mbak? Paham. Suwe ora jamu. Lara ya. Kok suwe rajamu. Aku ya arep parikan karo dalane. Kuwi padha karo magrib. Suwe ora jamu. Jamu suwe ora. pisan kok ora suwe. lho piye to jane Karepmu piye to? suwe ora jamu pisan jamu apa kembang apa ora Lah iya. to. Suwe ora jamu. Bro. Jamu pisan godhonge tebu. Nah, Suwe ora ketemu pisan kok godhonge tebu. karo Mas Bayu. Mas Bayu, Mas Bayu, Mas Bayu. pangapunten. Napa kesupen kali kula to Mas Bayu? Inji. Jenengan sinten? Aku ki jane ngene lho, capet-capet ki ya isih kelingan. Lho lho. Ya ta? Nggih. Ayune, Nggih. ya ta? Nggih. Pawakane, Leres. ambune. Nah. Ya ta? Nggih. Sinden sing mambu bacin tak mung iki ta? Nggih.
Nah, Jadi ini ciri khas itu harus dipertahankan. Karakter tidak bisa dihilangkan. menika sesuai sinden iblis nggih menika. Mak brebet kok kaya kamar mandi. Mak brebet kok kaya jeding. Ya toh? Wah, ingatan jenengan berarti tesih fresh. Wah, kemutan kalih sinden Ampun menika. ngaten to Om Bayu. Lah Iya, toh. menika kan Mbak Yu kula kembaran kula. Lah ibarate ten pewayangan. Oh iya toh. Lah kula kan Sri Kandi. Lah Lah, menika Sriwak Nama Sri Kuwak. Sriwak ngawi. Iya. Kene Sri Kandi aku paling Pustaka Weni. Pustaka Weni. Oh, Sopo? Sri Kuwak. Kok iso iki? Kok KPN kok? Niki umpamane ten wayang. Oh, umpama ning wayang Lah nggih. nek ten sinetron nggih wonten dhewe lho. Sinetron apa? Kula bawang merah. Hah? Menika Bawang bosok. Lah, iji Putih, Mas. putih. Masa putih. Nggih. Role putih. role niku Iya, iya. sinetron lho. Nggih. Nek ten cerita legenda menika wonten Sang Kuryang. Heeh. Kula Dayang Sumbi. Hah? Aku siapa? Tumang. Lah, nah iki aku setuju nek iki. Ayu tenan tenan. Ayo niku kan Lah diaturi kok. Rol penting. Rol penting. lek mboten enten niku lak mboten main. Ora no, Jalan. itu menjadi ciri khas. Nah, Nek cara nggon sila Jawa kae si buta hantu kowe kliwon. Nah, Nah, kuwi ya loro kuwi rol kabeh. Rol. gandeng renteng lho Mbak, gandeng renteng lho. Matur nuwun Mas Bayu. Nggih. lek nyapa lho kok matur nuwun. Kita iki kleru Petrokimia Gresik nanggap dalang iki kleru. Kok iso kleru ki iki bener awet. Lah aku bengi iki disio-sio dielek-elek terus lho Mas. Elek piye wong Lah rol. aku ngene-ngene iki pamundutan langsung saka Mas Sapa? Sopo? Ikhwan. No, ngersake napa kok pamundutan piye ta? Lho, welinge pripun? Bintang tamu dalu menika niku selain Mbak Lintang niku kula. Oh. Endi kok ora enek ning pamplete gambare ra. Berarti selain Mbak Lintang, sinden Lintang sitae sinden Graono. Yo kenyek-kenyek. Sing jenenge iki kae lintang iki batang. padha tangi lho apik. Omong ngono. Ya Yo, aja sabar nesu. niku saking sayange karo Jenenge sapa? Sayang opo? Jajal Rene. Rene. Bariki Bariki, nembang karo nembang. aku. Jenenge sapa Kok sih? mesti langsung Nembang karo aduh. sampean. Nembang sing sigrak aja nganti ngisin-ngisini grup Piak grup yuk. piak. Paham ora? Grup apa? Grup. Maksudnya Percin. Iya. Siap, gerak. Nembang sing kepenak. Bawa ya, Nduk, Cahayu. Bawa ya, Mas. Niki anu panyunane wonten napa gerajakan Banyuwangi to? Nggih, gerajakan Banyuwangi. Ayo. Kula bawani riyen kersane sareng-sareng. Siap, monggo. Ayo. Bawa apa templeng Mas? Kuwi iso tekan. kuwi rasane dhewe. Kuwi jeneng dalang yo. Kaget. Kok iso bawa? Oh, sanes to. Duduk jeneng wong. Oh. Membiat mayun paman Suarane Hop. Gandeng belampiangan. Yo, aranono yo Dik. Yo, Woi. Wong edan. Jatamu nyaramu. Aku melu to. Lah rambyai. Nek mung karek ketil-ketil ngene iki ndang dituntun. Aja tak omong. Nggih, kula tutune Pak. Iku koyo ngelokne aku stroke. Ora mulane rungokno nek mau nembang kuwi. Nuswantara Banyuwangi. Kul. Buele. Kula Lagi kul ya apa? kula lono wetan segara. Wis kok balik lho. lor lan kidul lalas angket Hop, oper. Angka liwat. Bel. Belambiangan. Belambiangan. Oh. Oh.
Nah, ya. Pas wis. Nah, coba. Ayo. Oh. Ya. Kowe opisannya satu ngomong. Ojo takon seneng susah. India. Laring. Gumbel ya reng. Taman Taman apa? makan Taman Sari. Taman Sari, Taman Makam Pahlawan. Taman Sari. dari Agustusan. Ora kuwi. Rasido. Tok terano. Deng aku gagal Pek aku karo rasane awakmu ya aku. Taman Sari Nuswantara. Larasmu kuwi lho, Nyok. Taman Sari Nuswantara. Nah, sama lho. Taman Sari Nuswantara. Malah tekon. Nek lho. Piye to jare? Kowe iki sirah apa jare? Kula nek tani angel lho, angel Mas. Lah lah kulon. Kula ni angel. Fungsine sirah iki lho ku apa? Ayo, bareng. Ayo. Bareng yo. Oke. Suara siji, suara loro, suara telu, suara. Suara kiri. Biasane kiri. Ono kok nesu. Nesu. Kok nesu lho. Jare kanca kok dinusoni kabeh. Kuartet papat. Patet. Lah timbangane mbok disiki kiri. Kene. Ayo. Ayo. 3, 2, 1. Taman. Penakno to. Lah iya. Ayo. Taman 3, 2, 1. Taman Sari Nuswantara. Wong donya. Piye to wi? Kok iso tekan kono iki lho? Belanggan. Belanja. Ayo ayo. Wis koyo wong donya. Lah mirip ya. Wong donya. Ya Tahu apa? Duduk Wong nyobok. kaya ngono. Kaya ono awet men to uripe. Ayo. Ayo. Sing delok yo gak betah jane sing. Gampang ngobong. Gampang ngobong. Ora betah sih mbok perpanjang ae. Agak mesin. Aku wis golek kos-kosan liya jane. Kowe wong wis skile wae. Ayo. Bel. Ayo, belum ngomong belum tuwunya. Kowe langsung belang. Sirahe karo ngono malu. Kaya percaya. Belang. Nah. Belang. Ampe. Kene bang kene ngan. Yo. Mancene wong papat lho. Nggih, heeh, kabeh kudu dido madil. Belang. Ngan. Belang. Ngan. Ku Belang. Gumelare yo gumelang yo apa? Maksudnya apa, Bang? Oh, ganti to. dateng. Ampun. Lenong kebo. Wah nek ngene anek aku iki nek arep nembangi diengeling cakepane. Leno kebo ya Anak kebo. Iki cateten jeneng sing elek-elek ya. Yo kira iso ayo. Belang. Bangan. Belang. Bangan. Gumel Lari. Gak iso we. Gak iso waktu lu. Belambangan. Belambangan. Gumelare taman Sari Nuswantara. Belambangan. Belambangan. Gumelare taman Sari Nuswantara. Gelok ora? Enggak wis budal wong telu ae. Yo melu ya. Gak oleh
Kono suwi lho. Wis nampa 50 lho, wis nampa 50 lho. Ora wis budal 3 aku sesuk tak melu Bagong Glondor. Melu to, Silih jaran iki. melu to melu minta maaf. Ayo. Minta maaf. Maaf wis, maaf. Ya aja ngono ya. Kabeh dijak. Ben kompak lho, Mbak. Entuk. Asal derek. Entuk. Itu Mas Lendam, Mbak Probo karo Mas Presiden itu melu. Nah. Loh, lah aku lho. Lah melu po. Tapi melu apa ora? Nggih derek to. Nah. Ya wis, ya nek entuk nek ora. Ora yo tak susul. Puyungnya iya lho. Ayo, Prof, rasakan. Ayo, dirasakan. Monggo. Raja kalian
Luar biasa. Wah. Ayo iki Mbak Gentari karo anu Eka. Ya. Nggih, pun. Sik iki ana sing ngersake anu kok Sri Uning. Oh, selune selendro to, Mas? Nggih, nggih. Ning kula nyuwun tulung Pak Giarto karo ngeling-eling. Kula Oke. tak nyuwun tulung dipun bawani dandang gula made in Gresik. Nah, Wonten nggih. nggih niki kula nuwun kalian Mas Percil paguyuban maca pat wonten Gresik. Wong ngoten. Itu ada beberapa napa piyayi ingkang Nggih. rawuh kula wau dan Oh. setiap hari Rabu kalau nggak salah menika live Live. wonten YouTube itu ajar maca pat ala Gresik. Wah. Nah, Wonten nggih boten bakal ilang menika. apa? Lah sampeyan iki lho nyuwun tulung apa ora iso budal dhewe. Oh, sik to. Kok iso budal dhewe to? Lah sampeyan mau ngendikane Nyuwun tulung kalian Pak Giarto. Lah iya. Apa ora iso sampeyan budal dhewe iki? Maksudnya iki dum-dum lho. Nah, ngono lho kabeh didumadil. Dum apa aku ora bagian. Iki lho Pak muni kene iki. Aja cerewet ya. Monggo Pak Gi. Maca pat dadang gula iki ngiling-ngiling. Nggih. Monggo. Sampun surup yang pretangga pati pan kekenten padhanging yang condro nuli dipun tangga ing wayang kedhok sampun miwah topeng wayang kerudil yo pun ugi wayang Purwa kalawan wong ngidul miwah ingkang ringgit jamo yen pandita enting sukanipun sang resi wis antuk pitung dina yo Terima kasih. Ajar-ajar cara Gresik. Nggih. Ya ora apa-apa. Kabeh kudu diratani mergo sing jeneng budaya kuwi luas tur luwes. Ora saklek. Nggih. Yo, diaturke sik Sri Uning. Monggo buka celuk. Mbak Eka prihatin sik. Monggo. Aku nyuwun digarak tayub cara Lamongan kae. Nggih. Dadi beksani karo tak slentem ya ta. Nggih. Karo sinden sapa to kuwi gebluk jadi sapa to? Niku to. Nyai burung hantu. Kok nganu ngerti wujude ora tau ngerti jenenge. Har. Kok ya kenalan sik to Mbak Ayu. Elizabeth. Papian kae jare Mbak Eka kae lho. Apa? Nyai burung hantu. Aku lagi ngerti jenenge Eli Bebret iki Mbak. Nggih, nggih, antene ngoten niku. Eli Bebret Mbak. Jebret. Jebret menika. Ayo Mbak Eli main kret yo. Kita foto-foto. Yo, celok. Ya kan? Urung, Mbak, urung. Kosek. Tak angkat ke kotak tenan. Lah pemanasan ora oleh. Ini awan pemanasan di lapangan kayak panas.
Ayo coba. Deh. Sirahe bentet to kuwi. Kan taline. Mbok sesuk dilem. Bendat leres Pak Cangkik bendat menika. Apa sih tak gaya ora bener belas. Bendat. Ayo. Esuk awan. Sri Huning kok. Sri Huneng ya. Lah nggih. Lha piye? Esuk awan Sri Huning mustika turu. Ora to Mas. Ayo, diaturke.
Terima kasih matur nuwun Mbak Eka karo Mbak Gentari. Abdi Mbak Abdi suwe-suwe kon tak pongor lho ya. Heran aku. Kabar yo dulur kembar. Lah masih dulur tapi lek cangkeme gak kena ditoto sapa sing kepengin pongor kon. Saudara kembar yo Saiki tak golong saiki kok. sabar apa mbok gulung kok. Heran aku kok nembang. Ini saudara kembar. Mung padha-padha saka ngipik ya kok iso. Win Kok iso tekan kono iki Barang ngopo? ipek barang kowe. Lho lha piye to lan dhisik Mas Adit iki sering dolan rono to Mas? Lho, lambene kesik to. Iki di live streaming lho, rasa sae. Sik, kula niku teng ngipik kan sadean kopi. Kopi apa? Kopi apa? Tangku. Sing mangku sapa? Ya mangku Mas Adit. Ngawur. Oh, senengane ora Ora sae. enek kok Mas. Ayo kene nembang-nembang. Tembang ayo coba. Maju, maju. Coba Mbak Prabowo coba. Nggih, Saiki sampai seberapa panjenengan melatih itu? Lah, Ya ta? Coba salaman. Coba kene salaman. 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 Coba salaman. Ah, Nah, deh. Nah. Alhamdulillah beberapa kali saiki wis iso jak salaman. Ya ta? Nggih. Riyen kan ngeten to, Mas. Heeh. Ya ta? Saiki wis iso jak salaman. Pancen Nyai Dayang Sumbing lek nglatih tumang ku jan apik. Ya. Oh, aku mau manut salaman bareng. Hormat. Hormat. Tumang hormat. Agustus lho. Wah, pinter hebat. Tumang. Ayo, Coba. Saya keluarga Pelok, pelok. kirik apa kene. Aja nesu. Nesu. Pelok. Wong guyon kok kuwi. Guyon. Caritane wong seneng tunggal sakale. Wiwitane. Kita wit. Masalah. Ya sengkol, Pak. Oh, anak buntut bajing. Sampai. Coba ada belakang, Mbak, ada belakang. Wah. Kalau dari tukang gendang Avatar N. Avatar Eng, Pengendali rondo. pengendali angin. Lah ya rondo sing masuk angin. Oh iya. Ini kita kendalekne. Sinden kok ndase kaya ngono kuwi. Iki sing kebangetan iki sampean. Lah kok yo meneng ae kene nembang duet wong loro. Kadung Mas Adit iki percayane aku wedok. Iya. Wah, kowe nek digo enek tamu digo liwat apik kuwi. Karpet. Tepung tengah kok to. Nggih. Ae, karpet Arep ditarik. lewat apa piye? Ora piye to ki mau piye karepe piye. Gila. Lah salahmu kan dijak nembang. Duet ngono, Mas. Dol tinuku ta, Om. Duet. Aku sing dodol, Aku sing utang. Ah, tuku, Mbak. Tuku nek ra ndek duit. Ya wis. Ya wis. Caritane wong seneng tunggal sakale. Wiwitane lungguh. Larase dipasne. Atine sing tetep. Larase kuwi lho, ora isin-isin kuwi. Lah gara-gara mau ganggu kok. Coba. Kita selalu. Iki lho. Iya. Paham? Paham. 3 2 1. Iki lho. Iya. Paham ora? Paham. Tau apok tenan kowe. Ayo sinden anyaran nek kok. Ayo, 3 2 1. Kok iso malah sekarat iki apa? Kowe iki sapa ora? Lah iki mosok nada kok sok blosor ngisor iki lho. Kaya kancane mau lho, Mas. Lah iki wis penak lho kaya ngene lho. 3 2 1 yo.
Enak lho. Iku kancane iki lho penak. Pokoknya wis penak lho. Iya ya. Paham? Paham. Apa tiga kendang? Iya. Ben penak. Tak dong. Aja joget. Lagi konsentrasi ning nadase kok joget ae. Lah aku nek kuwi kendang kudu joget ae lho. Wong kok seneng ngrungokke suarane tok, ora entuk ngrungokke kendang. Anggere ngrungokke kendang lek dublok tenan kuwi. Ayo. Tu wa ga pat. Ngono. Coba. Yo. Kok kompak Mas ya? Jalo. Iya Mas. Kira aro ini iki metronom Mas. Yo. Mas, Weh, Mas. Angel Mas. kowe iki aduh. Ya Allah. Ya ampun ngene. Nadane larase lho. Lek Yo nek mbok pedhot-pedhot ngene ora apa-apa. Lah nek mbok unggahne guluku ya pedhot. yo kene sing. Jalo kene. piye to pedhot ya? Berarti njaluk sing dikendangi sing enak. Sing kendangi sing enak, Mas. sing alon-alon. Iya iya karo Prabu agak. Nong neng dong. Ling ling deng dong ting ling tok deng tok deng neng dong ting ling tok deng tok deng tok deng tok deng. Ada perono. Ayo bareng-bareng. Asik. Ayo. Tuk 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 tuk. Ya. Ijine mabos. Ijine mageba. Usmane masih. Lala babane jelas. Lala babane jelas. Lala babane jelas. Jelas banget. Ijine mabos. Ijine mageba. Usmane masih. Lala babane jelas. Lala babane jelas. Lala babane jelas. Sakading gading, akading ding, dipak ding ding. Sakading gading. Iki muni yo. Kancane muni Pak Didi kowe. Ngene Jare tok. kon tari semut. Malah kok seneng Kancane ngarang-ngarang. Iki langsung sambungan ngono lho, Sambungan Mbak. kaya ning TikTok ae lho. Ya. Sok penak. Angel. Tung tung deng tak tung tung tak deng tak. Sakading gading, pak ding ding, pak ding ding. Sakading gading, Bapak dung ding ding pak dung ding. kicau kicau Sampura. kicau mania. Coba. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Gaspol danga, di gaspol danga danga, manuk undang. Anu Mas, anu Mas. Angel. Angel Mas. Gah unek. Gapi wi. Siap nembak. Manukku siap nembak. Arep Kok siap? arep tak tembak ndangak. Wong kok iki dipirsani sing mirsani ku wong ora piye sepur tengah cilik-cilik ya ana kuwi dienggo contoh. Sik, Lah, maksudnya piye? Arep mbok tembak dangan ki manane pas piye? Lah ngene Mas. Ngene terus arep mbok tembak diincer ngene. Terus piye? Terus? Dak- Oh. Ndangak ngoten ah, Mas. Kok ndangamu kok kaya unta.